sugeng iku kiai hebat lho Pak Eko. Malah keporo kala wau ampun lawan pangandikan sampe jagong kalis kula. Matur nuwun Mas Sugeng sampun menapa menika rawuh wonten mriki alhamdulillah Pak Sugeng. Saking bingah manah penggalih kula kanca-kanca Sumalardani pesindenan panjenengan kula badhe diparingi souvenir Pak. Matur suwun Pak Sugeng. Kagem kanca-kanca yoga mengke blangkon kagem pesindenan kan kebaya. Nggih. Lah sampeyan berani pinten? Kula 58. 58 kula nggih 58. Awakku ndang. Aku 53. Alhamdulillah Bapak Ibu bukan badhe ngersakaken pentil nilon napa. Pentil nilon mung pucet. Kula sirah kuwi pangkat pinten ya sirah astagfirullah Gusti nyuwun ngapura Pak Eko. Nggih. Nembe ngertos nika sakniki. Astagfirullah. Tak menjen tak menjen. Ya Allah. Sirah apa lho sirah kok ya kenal ya. Ya Allah. Gak mungkin lho kan ah kamu ini kamu ini udah punya jantung ya iya iya gedok asale saka telo gas buruk po ikut bayaran tiro sebanyak di gue itu bayaran ini orang ketol gak sih remusi silaturahmi ngakete seduluran bayar sodok bisa nih kok ini loh bentar ini kuwi sing penting lek jroning tuntunan agama Quran lan hadis iki Mas. Lho gak tasan umpamine dalam tuntunan ngoten niku lek mengenai tentang perkawinan pernikahan. Lho wonten ing surat Ar-Rum sampun dipun sebataken a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Pucet kuwi raine. Raisa kowe kuwi aku raisa kowe. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'alna bainakum mawaddata wa rahmah inna fi dzalikal ayatin kami yang tafakkan. Beri mana? Sampai dia pucat kita. Pucat. Tidak ada mas model itu. Ah, apa itu? Isom ngomong tentang Qurane tentang hadisnya yang udah isom terjemahin loh mas. Sakit lah. Umpamanya dalam terjemahan. Setengah tondok kuasane Gusti diciptane pria lan wanita supaya urip pasang-pasangan baik. Urip pasang-pasangan manggun keluarga yang sakinah mawadah warahmah. Mau kados mengkono itu tumrape wong-wong kang padha gelem mikir. Niku Pak. Lah nek kula nuwun pangapunten nek manten lanang karo manten wedok iki nek cara gegambaran teng gene ketoprak. Kula mendekaken babat Kediri Pak. Lho. Manten lanang itu kula ibaratne kaya panji asmara bangun. Manten wedok kaya Dewi Sekar Taji. Manten lanang panji asmara bangun. Apa to panji asmara bangun? Apa niku? Panji punika pusaka, asmara punika seneng, bangun punika tangi. Manten lanang gadhah pusaka sing senengane tangi. Jelas nih. Lah sing menika kaya Dewi Sekar Taji. Dewi menika wanita utawa wong wedok, Sekar menika kembang, Taji punika entuk. Jadi mantan wedok kuwi ibaratnya kayak kembang sing wayahe lalu dientuk. Paling tidak ini dongane muga-muga keluargaku panjenengane Bapak Sugeng lan mantene sakloro dadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Sinaket ing bagya mulya tinebih ing suger sakit. Donga kowe nek iso. Mas Yuto wis dongane agamane wis tentang filsafat negara wis negara wis agama wis tak cilik rasane lho jare kowe kaya upin-ipin kaya lagi berasi suwak tapi nggak keprene bokong keteng ayo kita mas ya kowe apa nyapa dungak nih dungak nih mas Yudho mau dong mas dan nyapa dungak nih mantan loh lah piye ta aku kan nek dadi timbali rene iki mergo saka setengah guyon, setengah nyanyi ngono lho. Lah nyapa aku dongane mantan? Lho, lah aku ora mantene pinter mantene lho. Lho. Sebab sebab e? Pria pinter kono to, Pak?
Lah kok ngene suke lho. Makar aku mlara tok malah ndongakne wong suke. Maksud e iki ora perkara suke marat. Iku ora perkara suke marat, nek perkara ndonga iki mbuh wong suke, mbuh mlara iki hake padha. Ndonga. Lah kudune mah kok ndongakne aku lho. Lah awakmu mau ndongakne kudu kok ndongakne piye? Supaya piye supaya suke kaya beliaunya iki. Oh. Mlara kok ndongakne wong suke. Goblok kok. Bener kocok kowe. Wong doa kok iso, wong doa kuwi senjatane wong mukmin, doa silatul mukmin. Doa kuwi senjata kanggo wong mukmin. Mbok marat, mbok miskin, mbok gedhe, mbok cilik, doa. Lah doa aku ora nganti kok nganti temane dheke lho. Yo para kita mesti yo nganti muni ngopo ngono lho, muni apa kanggo mantene? Muni yo yo paling ora yo ndang meteng lah. Lha sing iki ya sak. Piye gitu kan tumpengan kene artine. Ene artine. Lah mongko wong ben tangku tetek. Wong slametan kae enek buceng, enek tumpeng, enek panggang, enek kulo. Kuwi lho kuwi nek gelem nyemak kuwi terus omah-omah rumah tangga iso sakinah mawaddah warahmah. Mosok ngono lho, Gusti rupane kaya ngene kok omongane bener. Nah berarti ambungan itu tetap arti nih. Ambungan ini kok anggun wong Jawa niku eta ambungan slametan buceng tumpeng panggang kulup kene arti enek artine. Saiki nek buceng, buceng. Nek arep mlebu kudu sing kenceng. Tapi nek ora tau sekolah iki wong tuwa kuwi. Dene apa lho? Ngaya apa lho mantan nek mlebu kudu sing kenceng omes ya kaya wong ngecat. Masih. Lah maksudnya piye kok mlebu kudu sing kenceng? Wong arep mlebu ning rumah tangga kudu pikirane sing kenceng aja miyar miyur. Tengok piye wong mlebu ning rumah tangga iki rumah tangga iki bisa nganggo selawase aja nganti miyar miyur pikirane. Hebat hebat jal mulimpas prakaman jeneng batok bolu isi telek. Semadu, madu ada ini kok pantes lah. Buceng, yang kedua tumpeng, tumpeng. Nah, arep metu kudu sing mampang. Gelo aku. Metu sing mampang apa? Maksudnya metu leh nyambut gawe golek pangpojo kanggo nutupi rumah tanggane. Oh, golek pangpojo, golek rezeki kanggo keluarga, kanggo keluargane. Ya rada masuk akal iki otak-ate matuk. Buceng tumpeng panggang, panggang. Nek wis numpang ndang dibenggang. Pikiran ini pikiran ikan-ikan kanser ini dua sih. Oh iya, isi gua mumpah dipenggang lu ngasamu. Masa dipenggang lu. Piye-piye. Nek wis mumpah gak dipenggang. Tegese kuwi wong nek wis mlebune rumah tangga aja mung arep mumpang ning marang tuwa kudu ndang pengin misah benggang pengen omah-omah dhewe. Oh, benggang omah-omah dhewe. Malah beneran nek ngoten Pak Eko. Niki Pak Sugeng saking senenge duwe mantu Mas Kolbi. Kula wau pun diomongi. Pripun? Ora ujar, ora kau, rasa ngenteni sesuk, ngenteni somben. Bar duwe gawe kletak omah ngarep dipasrahne. Nah, eta. Nah, apa Eko? Iso ngene ro omah ngarep di. Jadi ya, terap itu. Ora nganti tukar padu.
boten ben tak sirah kira dimasuk akal niki. Tiba-tiba kok ya apik ya. Apik iki sampe tumpes Pak diseret setan putrane. Macan iki jeruk. Ya jeruk jan tak jeruk bali. Monggo kuwi badhe ngidoni mangkat. Terus ya Mas Ito. Nggih Pak. Sare-sare iki. Sare-sare mantan pikolan. Bali-bali ya. Jaranan calang. Jatuh cintanya. Yeah. I can stop loving you. Why do you love me? I love you. You and me love lover. Lelis, kamu tahu nggak apa artinya cinta? Apa Cak Yudo? Cinta itu manis. Manis itu dari madu. Yeah. Dan madu itu berasal dari tawon. Tawon itu punya antuk. Kalau kamu cinta sama aku, bagaimana kalau kamu tak antuk? Enak, enak.
Apa isa kowe? Ora isa kowe. Kira terus ra. Tahukah kamu bahasa Inggrisnya kucing? Cat. Saya juga kucing. Kita berdua akan ngken-ngken.